sowan meneh ana laladan Palareja ya Mbak. Pancen kepara nyata ibarate kaya kebo sapi mulih ning kandange dhewe. Lan aku ora lali karo sejarah, saya tidak menutup mata bahwa pertama kali Cangik Limbuk Madangkara sowan ning Ponorogo ya diwiwiti saka Palareja. Tepuk tangan untuk desa ini. Nanti kaya ngono kuwi. Mula kepiye wae sing didhawuhake karo panitia, apa sing didhawuhake Pak Lurah, aku anane mung mbangun miturut anggarane wontene pinten, waton kenging kula dung turane kena nggih tuku pedah motor. Matur nuwun. Pedah motor wae sing larang, mboten enten larange yen kalih mriki saestu merga ya sejarahe pancen kaya ngono kuwi lho, Nduk. Awake dhewe iso tekan daerah Jetis, daerah Sawu, Sambit dan lain sebagainya semua rata wiwitane saka Palareja wayangan ning kantor desa kae. Iya, ngono. Mula mumpung disekseni karo para penonton kabeh, upamane kok sesuk-esuk bendahara utawa Pak Lurah maringi pelunasan karo awake dhewe ora tak tampa. Ora ditampa. Demi Allah sebabe wis dilunasi sore mau. Malah muni sing ora-ora. Intine matur nuwun ya, Mak. Marang sedaya para warga masyarakat Palareja sing kompake pancen kaya mengkene. Per RT iki 5 juta. Ngen kuwi ngenene Agustusan. Per RT 150 mundhet ae, Nduk. Lah iya kaya ngono kuwi. Yen ora piye sing bener-bener ngrungkepi marang jati diri, seneng karo budayane dhewe, seneng karo kerukunan, mokal iso mawujud endahe kaya ngene. Ya. Bersih desa Palareja Babatan Ponorogo. Bener. Iki mapan ana ing tanah kagungane pepunden kula almarhum Kiai Haji Fakuroji Tontowi. Ya sing mapan ana ing tamanan kene. Ngono kuwi mula awake dhewe matur nuwun diparingi papan sing bawira kaya mangkene. Nggih. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Bapak Kepala Desa Bapak Haryanto sing tansah ditresnani karo Kyai ing Palareja kene. Yen ora digandrungi, ora ditresnani karo warga masyarakat, mokal panjenengan iso dadi kepala desa nganti 2 periode. Nanti kaya ngono kuwi.
ngalor ngidul ngetan ngulon butuhe nyukupi kebutuhane desa nulungi marang wargane awan bareng jam 12 mentang-mentang kudu mileren yen pancen ana perkara mapan ana sawah utawa ngendi wae panjenengan ya budal iya tidak kenal lelah mergo kerep kesorotan srengenge moko jam 12 awan ya nuwun sewu nganti kulite nganti putihe kaya ngono sing putih penggalihe penggalihe resik mengabdikan diri kepada masyarakat hidupnya sepenuhnya untuk kesejahteraan dan kemuliaan warga masyarakat Polorejo yang tercinta ya ya uga ngaturke panuwun marang ketua panitia sapa no pepunden kula Bapak Muhammad Muhaimin ugi kami tuwa ing tamanan mriki Pak Iwan Mahendra mboten kata lumpen ya ki Pak Muhyiddin panjenengane mantan sekdes ning tetep cancut gubregut lan uga dipangestoni karo Mbah Kuri ya karo Haji Suhari MH Dewan PKB terus Pak Agung Priyanto kuwi Dewan PDI Perjuangan sing nyatane panjenengan iki garwane Bu Camat wah iso to iso nyatane kowe dalang bojomu sinden ya iso ha iya bener kaya mengkono iki uga ngaturake panuwun marang para karang taruna utawa pemuda dukuh tamanan yang sangat kompak dan solid ya Mas nyatane iso mawujud kegiatan simaan Al-Quran, doa bersama, istighosah, kirab budaya napak tilas Bupati Ponorogo Lor ing jaman semono iya bener ugi salam hormat dumateng para pengurus, para takmir masjid ing Miftahul Huda kono kuwi sing malah nderek jamaah ana ing kono iya sembah nuwun bersih desa ya Pak bersih desa wis cetha dadi ajanging silaturahim dadi papane wong sedekawan lan uga wujud syukur saka warga masyarakat Polorejo kunjuk marang Gusti ingkang nyipta jagat. Kejaba saka kuwi bersih desa kegiatan sing sipate nasional, ora nyawang golongan sugih miskin nadyanto beda agama lan kepercayaan nanging wis manunggal tetunggalan melebur menjadi satu mergo kuwi hajate wong sak desa sing intisarine ndedonga bebarengan nyuwun marang purbane Gusti supaya desa kene lan wargane kabeh dipun paringi wilujeng sehat kuat berkah rejeki melimpah putra putrine soleh lan solekah ngono ya Pak kaya ngono kuwi wong bersih desa kenapa kok kudu nanggap wayang kuwi jane dasare piye mergo tradisi iki tinggalane para mbah-mbah mumbiyen, para leluhur mumbiyen sing babak lan berjuang kanggo mbangun desa iki. Aku lan kowe bisa urip kepenak mapan ana ing desa mergo lantaran jasane para leluhur mbiyen. Kejaba saka kuwi seni tradisi mbuh sak propirange mesti nggawa pesan moral utawa tata krama subasita sing kabeh mau ana gandeng cenenge karo moral tingkah laku muna-muni sing luwes lan pantes supaya ora nata niatine sapa-sapa. Ngono. Apa meneh jaman sing wis kaya ngene, nduk kaya nyawang bocah-bocah sok-sok melu gregeten, sok-sok ya melu prihatin. Iya, yen ngumpul karo kancane diundang wong gerang meneng wae acuh tak acuh, ketungkul anggene dolanan HP. Mula kula nyuwun dumateng Bapak Ibu menawi wonten tontonan wayang pas malam libur kados dalu menika, monggo putra-putranipun dipun kanthi dijak mirsani wayang supaya tradisi sing kaya ngene tetep dingerteni karo anak putu, ngerti basa Jawa, ngerti karo tata susila kanggo nyelametake generasi supaya ora kelangan jati diri lan adat ketimuran sing pancen dadi ciri khase wong Nuswantara. Iya. Lan perlu di ngerteni ya no, marang generasi saiki yen leluhure dhewe kuwi wong sing ampuh, wong sing sekti, wong sing pinter, budeng sama adeng ngono kae. Sing peradapane jaman biyen wis tumata wiwit jaman kuno. Wis bukti cetha nganti saiki awake dhewe iso nyawang adeke Candhi Borobudur.
besarnya kerajaan Majapahit lan tumangkare adat budaya maneka warna sing becik lan endah kuwi wis dadi buktian mbah-mbahe dhewe kuwi wong peng-pengan wong sing hebat mula bocah saiki kudu pede lan bangga dadi wong Jawa kaya ngono kuwi kaya ngono kuwi aja malah membanggakan ya kuwi orang luar negeri produk yen ora Amerika mo kendaraan yen ora Jepang mo ya jambu yang ora Bangkok ora gelem ya rumput yang ora Jepang ya moh kates yang ora Thailand ya moh ayo kocapa bareng gula Jawa melenyek ayo wis kaya ngono kudu dilekake marang para generasi kabeh inti sarine wayang mau minangka cegah ngon kinarya ngempalaken para warga ning inti sarine nderekake marang kabeh para perangkat desa dipandhegani dening Bapak Kepala Desa nyuwun marang Purbane Hyang Agung nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa muga-muga kanthi bersih desa wiwit dina iki nganti kukuting jaman sedaya para warga masyarakat Polorejo tansah manggih hayu lan rahayu durga mendhak kala sirna Iwana Basuki pinaringan wujude rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah pinaringan tentrem lahir batin lan uga keselamatan donya tekan akhir gampang anggene golek sandang pangan Allahumma amin ya rabbal alamin kaya durung marem minangka salam pambuka yen urung krungu suarane sinden kesi ya Pak iki wiwit saka Bu Kesi sing alus-alus luwih dhisik mengko bar ngaturi para bintang tamu ya Bu Kesi monggo kula casi wekdal kinten-kinten menawi event bersih desa wonten ing Polorejo ngeten iki pantese ngaturaken tembang menapa ngono kuwi tembang mijil cengkok ketoprak nah kuwi panganane para sepuh kaya ngono kuwi tur arang-arang metu ha iya didudah wong mimuti ora kependem